Wes angel, mulai dilerne ya angel. Nerakane bocor Mas. Nerakane bocor. Ayo,
Mas, kok cepotinya apa, Mas? Entek, Pak, cagake, Pak. Cagake kurang. Cagak tak drok. Sangke laris terop, Mas, cagak entek, Mas. Iya, Mas. Alhamdulillah, Mas, terop laris. Gentenan omong ning tengah. Pedot niku. Kanca. Pasang rombe bolo. Ki duo Heri. Mas Heru karo Mas Heri. Wah, berjalan. Wong arep berjalan wong. Sik, tak delok wong berjalan iki. Lo, ngalor isone Mbak, Mbak. Aku ngalor ana iso ku. Ora sedeng, Mbak aku. Mas, kaya apa Mas? Mas, kaya apa Mas? No Mas, weteng ya tak kok ini Mas. Wah, lembur bolo, nyampe nih saplong bolo. Lembur bolo, sesok pindah nang latar Pak De kono kae. Sesok, se oke bolo, sesok se rolas swidak. Bongkar pasang sesok bolo, rolas 40, pasangnya rolas 20 ya. Jadi rolas wedak sesok menune. Sesok terap segitiga bolo. Paham ae. Paham ae sira paham wis nonton tok ne. Nonton arek julali bolo di like di subscribe. Ben tambah semangat lho bolo nek pasang terap ki. Monggo. Nggih. Pokoknya nek ora di-subscribe, pasang terope males bolo. Nek di-subscribe, di-like, di-share ngono wae lah semangat malian. Bengi wirang kaya awan malian bolo. Di Pak Samsi persiapan terpal iki, Pak Samsi. Pak Tanto. Oke. Kae Pak Heru karo Pak Heri. Sik to, kuwi muni Pak Heru, Pak Heri iki wonge genah apa ora? Genah lah kaya wong loro amur kae. Gambare peteng gedhe to ndikmu. Yo, yo. Yo aja ngono to bolo. Apa ta? Bo.
aku tak ngalih. Lokasi jenangan kanca. Nang endi? Pelalangan jenangan kanca lokasine. Kalau sing ngendas-ngendasnya aku mangke lah wonge kanca. Kalau ketok lah. Bluk. Omong karo kae ngati-ngati pokoke blewok entok. Di datar miring 46 ke cara pelengkung 822 mantep. Monggo sing minat sing ngersak nih siap di order sesuai request warna model lokasi terserah. Iki sing kene iki datar 10-12 bolo. Tangkepan 10-12. Sing arep kae pintu masuk 4-12 bolo lha kae. Ketok 4-12. Iki Mas Irul arep prepare apa Mas Irul? Prepare? Prepare apa sampean? Aja lali nyewa bosku ya. Oke. Di aja lali di subscribe. Nah, ngono lho Mas. Lagi tuh klambi. Sendale wis oleh. Ngono to, ngono to klambine Mas Irul sampe niku lho. Yo, rupane kulu-kulu lho, Jan.